gawe ambengan bersih dusun, guys. Loh, sama numpah nih badan kakean. Lawi rong kilo dewi. Cuma untuk ngedabu ini. Kurang. Oh, cukup pak, ora kepangan. Malah mubadir kakean. Jengak ya tenan. Apa-apa. Telung. Oh, apa jenenge? Telung. Telung ambung. Telung omah. Ini ki Mbak Win seneng nonton. Tenan nenek kabar apa video. Kae lu jebuk nang mam sik. Ora gelem warek. Mangan gedang. Hop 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 kakean padha. Kakean. Lah yo kuwi. Sambal goreng. Pedes pol. Sekarang andum ini. Hop, stop. Apa obrol ya? Blur, blur, fokusnya. Si ono endok, si ono kentaki, kentok. Ini kurang terus sama kurang. Wes lo, kenyang-kenyang miki. Mine kok sapa ramangan kok. Yuk, terus. Kentaki dulu.